ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين Baqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'fil jannah sallallahu wa sallam Rasul karim. Yang terhormat wabil khusus Bapak Imam, Bapak-bapak ahli thoreko yang sewu saksaringipun. Monggo kita syukur ning ngarsan dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih saat menika kita menika saged nglampahi wajiban ingkang agung. Nggih menika salat subuh kanthi berjamaah. Kantenan kita menika angsal taufik, rahmat, kasih sayang saking Allah Subhanahu wa taala. Lan selawat serta salam kita sanjungkan kepada Nabi besar Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita angsal syafaatipun wiwit donya lan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Agama menika dibeto para nabi lan para rasul. Rumiyin agama menika ditawarke gunung mboten mampu. Ditawarke langit mboten mampu. Nanging agama menika ditawarke dumateng niki menungso. Riyen sing pernah hidup ten alam donya menika nggih menika para nabi lan para rasul. Nyampeki perkawis agami. Sinten mawon sing tiyange sing purun picantenan bicara tentang agami bakal dimulyakake Allah Subhanahu wa taala. Lan sinten sing purun mirengke perkawis agami badhe dimulyakake Allah Subhanahu wa taala. Menika donya menika jasad. Ruwe napa agami. Suatu saat jengben ten donya menika boten enten tiyang ngamalke agami. Boten enten zikir kalimat la ilaha illallah, boten enten tiyang iman, mongko donya menika badhe dikiamati marang Allah SWT. Mongko nabi lan rasul diutus ten alam donya menika nyampeke perkawis agami. Sinten mawon ingkang ngamalke agami derek tuntunan nabinipun. Nak kita nggih menika baginda Nabi Muhammad Rasulullah SAW mongko bakal mulya donya lan akhirate. Sinten mawon kasok balene nak tiyang menika walaupun pejabat, pangkat, tiyang sugih, tiyang kutha nanging kok mboten ngamalke agami mesti uripe bakal susah. Boten enten iman, boten enten agami bakal susah donya lan akhirat. Mongko riyen nabi dan rasul dakwah termasuk para sahabatipun. Baginda Nabi Muhammad Rasulullah SAW menika gembleng sahabate. Sahabate menapa jumlah 124.000 sahabat. Nika digembleng perkawis iman. Ten Mekah menika 13 tahun babagan perkawis iman. Baru hijrah. Baginda Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah. Menika naminipun kaum Muhajirin. Orang-orang Madinah kaum Ansor. Lan sahabat-sahabat sedaya padha mlampahi menika naminipun dadi kaum Muhajirin dan Ansor. Dan niki alhamdulillah
sampai tiang sing sahabat jumlahe 140.000 sahabat menika sing pejah ten Baqi ten Mekah kurang langkung 11.000. Aliasipun sahabat itu pecah ten seluruh dunia 114.000 sahabat kubure ten seluruh dunia. Bukteke ki ambeke padha dakwah nyiar ke agungmu sampai kita terkenal tanah Jawa riyen Hindu Buddha nenek moyang kita. Sing beto sinten? Para wali songo. Wali songo Sunan Bumbuna, Sunan Muria, Sunan Derajat, Sunan Gunung Jati menika saking pesir Gujarat menika. Dakwah teng Jawa teng mriki sehingga dhewe alhamdulillah kenal Islam. Jadi agama niki enten sing beto. Perjuangan para nabi lan para sahabatipun. Sahabat nabi niku tiyang biasa. Umat kita kados awake dhewe menika gadah putra, gadah yaya, suami, istri, pekerjaan. Namun piyambake mengamalkan agama lan nyampeke agama ke seluruh dunia. Jadi sahabat ini gelaran apa? RA radhiyallahu anhum ajmain. Dapat ridhonya Allah Subhanahu wa taala, sukses dunia, sukses akhirat. Pramila kita nak badhe sukses nderek lampahipun para sahabat, masyaallah. Para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Sumben sinten sing tiru-tiru suatu kaum jeng ben badhe digolongke kaum menika. Nggih menika para sahabat, masyaallah niki. Lah ciri-ciri dakwah para nabi lan para rasul lan para sahabat nggih menika pertama nggih menika mendatangi umat. Jadi tidak diundang, mendatangi umat. Kados niki tiyang Semarang niki mboten diundang dugi. Ya. Kedua merubah keyakinan kita dari yakin kepada makhluk supaya kita rubah yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Lah niki hakikat la ilaha illallah. Ning sanubari menika enten makhluk, pekerjaan, suami, istri, rumah, sedaya niku makhluk. Supaya kita dalke bilih Allah langsung sing kuasa. Allah akan damel sing nyiptake kita. Allah sing bimbing kita, sing rezeki kita. Sedaya menika kita sing nyekapi Allah Subhanahu wa taala. Mulane kita latihan pripun kita mindhalke kalau pekerjaan keyakinan selain Allah menika kita dalke dilebeti keyakinan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga timbul yakin Allah yang kuasa mutlak, makhluk boten saged kuasa napa-napa tanpa izin Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih nggih menika kaping 3 niki ubah kecintaan kita dari yakin kampung donya luwih cinta kampung akhirat. Niki dakwah Nabi. Jadi cinta donya kita cinta memang, tapi kita lebih mementingkan kampung akhirat. Masya Allah. Jadi nak bayangan kampung akhirat itu Masya Allah tuh senang kita. Sampai kita keluar fisabilillah niki 40 hari. Niki sak rencang niki yang Semarang. Wingi enten mujahadah tanggal 3 Agustus kurang langkung 1000 gangsal atus ten pondok pesantren Khairul Ummah Mangkang Semarang mriku. Terus dibentuk enten 65 rombongan kurang langkung. Terus dikirim ten pundi-pundi termasuk pulau ten Magelang, Kabupaten Magelang niki sak rencang. Pertama ten Mertoyudan. Terus ten Balai Rejo. Terus ten Mangri, dua kelurahan mawon. Lah saniki ten mriki pundi ten Karang Lo. Telegen. Niki badhe wangsul niki mangke. Nah niki alhamdulillah pandhongane panjenengan niki mangke badhe dhuwur badhe kundur. Sampun sekap pinten 51 dinten. Masyaallah. Niki wingi sakderenge mriku enten tiyang mriki ten Kebumen Mujahadah
26 rombongan terbentuk. Terus tanggon Solo enten rombongan terbentuk 35 rombongan. Seluruh Jawa Tengah dan seluruh dunia menika bentuk jamaah hidup cara Nabi dan para sahabat. Memang dakwah niku ngoten niku dakwah para nabi lan para sahabat. Maka dari kecintaan kita membangun istana surga. Tinggal sementara pekerjaan, sementara anak istri, memang kita cintai. Sementara saja 40 hari kita poso. Mutih ora kumpul garwane poso, nggih menika sekawan dosa dinten. Mboten kerja sementara mikir donya, khusus mikir akhirat. Jadi ning dodo ning ati sanubari menika kita ilangi semungkir sikit sekedap perkawis donya niku donya sedoyo niku kita singkirke. Kados wau bali torekoh niku wau nyebutke ning nggon ati kita kon nyingkirke kabeh donya. Lah niki para sahabat para napa rencang-rencang latihan mikirke donya. Lah khusus agama sing ten ati sanubari wau bali. Niki maksudnya sahabat riyen lan kita nikuti jejake para sahabat termasuk ngoten niku. Dan niki pantungna panjenengan alhamdulillah perubatan tidak minta upah. Nah, ten Al-Qur'an ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Jadi dakwah Nabi tidak minta upah, tidak minta sumbangan. Kita membekali bawa sendiri-sendiri kiambak-kiambak artane kanggo masak, kanggo dahar niki masyaallah niki. Jadi mboten minta upah. Tan kita pripun saged niku kita amalke, kita sampeki perkawis agami. Bilih Kanjeng Nabi sabda niki sinten sing ngamalke agami lan beto agami niki masyaallah bakal dimulyakake Allah Subhanahu wa taala. Monggo niki ajak-ajak pripun wong dakwah fi sabilillah ten Quran niku kurang langkung hampir ayat tentang dakwah niku kurang langkung 60 ayat. Nah tentang salat pinten ayat cobi sekedhik, tentang haji, tentang napa mawon. Paling kathah tentang zikir kali dakwah. Paling kathah ngupas niku ten Al-Qur'anul Karim sampai dakwah diceritake. Nabi Ibrahim dakwah pinten 13 tahun ninggal garwane Siti Hajar Ismail niku. Sofa Marwah tentang haji niku nilar garwane pinten 13 tahun Nabi Ibrahim masyaallah niku. Nabi Musa nggih dicerita-ceritaake dakwah ning nggon Raja Fir'aun lan atu alai 40 sekawan dosa dinten. Nah, terus diulang-ulang dakwah ini. Mongko diceritake ten Al-Qur'an sampai dicerita-ceritake ten Quran diwaca kita pada dinten. Maknane kita bar maca ken pripun iktibar terus ngamalke apa sing diwaos Al-Qur'an menika. Masyaallah niku nggih. Dan alhamdulillah niki usaha iman. Jadi usaha meningkatkan iman, dakwah fi sabilillah imane akan meningkat. Jadi orang sing bicantenan babagan iman imane meningkat. Sing kelem murungke perkawis iman imane meningkat. Di samping diwizikir la ilaha illallah, la ilaha illallah ping 7.000 nggih. Kita sampai ke dumateng tiyang sanes alhamdulillah Pak. Kita sinyiptake Allah. Kita sinyukani rezeki Allah disampaikan kul huwallahu ahad. Kul ini apa? Sampai no katakanlah. Jadi ono subjek kali objek. Bila Allah setunggal ahad. Allah somad, Allah tempat bergantung. Dan ini anten subjek dan objek ibu. Nah, sehingga iman kita akan meningkat. Dan alhamdulillah niki diterangke ten nggone kitab menika ten hadis Nabi yang dakwah niku masyaallah niku nak kita ten Masjidil Haram ibadah niku setiap amalan dikalikan 100.000. Nak ten Madinah 50.000. Nak dakwah fi sabilillah ping 700.000 masyaallah. Jadi la ilaha illallah ora tunggal ngeten iki ping 700.000 nembe tunggal niku. Lah pinten bandingane niku nggih. Dadi sahabat riyen paham. Ngajine kali Kanjeng Nabi berjuang di jalan Allah kabeh seluruh dunia. Jadi dilipat gandakan 700.000 pahala masyaallah. Sampai aja orang. Jadi orang sampean meninggal dunia niku enten 3 perkawis dibeto. Sedekah jariyah
anak yang mendoakan, terus ilmu yang bermanfaat. Nah niki nek ilmu bermanfaat didakwahke ngeten iki. Diwedarke, dipoto ngeten iki. Disampaikan tekan Magelang ngeten iki. Niki enten bukti-bukti somben malaikat raqib atet bukteke wae dhewe langkah-langkah dhewe. Kon keliling seluruh dunia nyampe ki perkawis agami mongko kitabe terbuka terus niate sampai yaumil kiamah padha iman kabeh wong padha taat dumateng Allah. Dewi meninggal dunia kitabnya masih terbuka, dibuka kitabnya ke dewi ning alam kubur mongko ajak si A si B si A mengalir dumateng wong sing dakwah utama. Masya Allah. Jadi mengalir, jadi wong entuk pahala kata komplit nak wong niku kurun dakwah ajak-ajak. Nah monggo kita terutama dakwah kanggo kita kiyambak. Pertama ngajak kita kiyambak ngen dadi tiyang sing takwa dumateng Allah. Ngajak keluargane, nggih, keluargane anak istri pripun salate diperhatiki, tur kampunge isa silaturahim ten kampung. Sinten sing dereng salat diparani silaturahim, nggih. Lan sinten sing pun salat dereng jamaah supados salat jamaah. Masyaallah. Lah niki keluarga enten kalih sepindah keluarga